Iya. Lah wong awake dhewe iki tujuane iki akhirat. Tujuane iki lagak swarga yo neraka. Berarti posisine dunya niki apa? Posisine dunya niku adalah tempat cobaan, tempat ujian. Bukan tempat untuk bersenang-senang. Sehingga awake dhewe kudu sadar iya mergo iki tempat cobaan. Berarti apa kudune aku damel ibadah nek dunia ini kudune nek dunia ini damel ibadah. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Ini dunia iki dudu tempat seneng-seneng. Tapi dunia ini panggonane awake dhewe coba. Tapi dilalai mergo cobaane wis ngono kuwi. Kadang wong nek dunia gak sadar butuhku seneng-seneng, aku butuhku golek duit saiki kanthi seneng-seneng sok. Lah wis umur sekian, lah wis usia sekian. Lah wis ngene kanthi seneng. Dan itu jadi kadang kita itu boten sadar bahwa posisi kita itu hanya dalam ruang ujian. Kalau naik kelas wae dhewe naik kelas buat ujian kelas ini. Karena mau kelas-kelas sekolah di sekolah loh. Ini ruang ujian, ini ruang di pelajaran biasa. Lah wae dhewe pas naik ruang ujian. Ya iku dunya iki. Tapi wae dhewe gak sadar nek kono pakai buyung nak. Oh ya, ini pada pengen seneng-seneng ini, gak merhatiin sing diujian nih. Padahal sing diujian ini termasuk ya awake dhewe gak oleh maksiat, kon ngedoyawa nafsu, kon belajar Quran, kon belajar ngaji. Wis iku ujiane. Lah lolos, engko berarti mlebu ning kelas berikutnya. Kelas berikutnya alam kubur, alam barzakh sampai alam akhirat niku, sampai swarga neraka. Jadi niku alaman Quran itu termasuk Al-Quran itu berarti nikmat yang paling luar biasa. Dan ini sampai saat ini membawa ini dikoreksi apa ini. Masya Allah, aku selama itu wis entuk nikmat yang luar biasa. Kecilik tidak ini Islam. Kecilik wis roh Al-Quran. Dari selama ini aku sebelum belajar Quran tenanan kurung. Padahal ini nama jenis Al-Quran ini nikmat yang luar biasa. Terus yang dieling selama ini aku jelas-jelas Islam. Wis tak syukuri borong aku Islam. Wis tak syukuri borong aku iso maca Fatihah. Aku iso maca Qul Huwallah. Ini wis tak syukuri borong. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mari direkam berisi namanya.